Iku dompete kok Jepang, Bu. Tase kok Jepang merke, sepatune kok Perancis. Isine ora PMA. Nduk isine. Ya iku mbak iki. Iku lah Jepang. Angga itu. Tak tukokno brand sing apik kabeh bingung lek iku. Iki sing tak nggo ndi. Orang yang membahagiakan orang tua itu rezekinya lancar. Amin. Dompete lho mbak gue ae Bu, dompet Christian Dior iku mau 17 juta. Iku mau mbak gue tadi. Tanggone kandane Pak Yai ning mau. Karena ibu adalah yang mengandung selama 9 bulan. Lah iya dompet Christian Dior yang kirim ki mau lho. Mbak gue udah api. Kalau kepengen bahagiakanlah orang tuamu. Amin. Kan banyak ngamal. Ada gedang sarenteng. Kali-kali ini buat tinggal mati malah juga 7 enam.